Tuli spesial kanggo keluarga besar Bapak Mas Kana Mimi Esang sing dihajat kanggo Mama Kusuma, Papa Kusuma, majikan Om, Mama Andri, Mimi Andri sing di lapas Indramayu Wong Curug, sesepuh Curug Mangga. Wadon lanang si pangantin manis meseme manis karo somay Mimi Esa pasangane Mimi Narsi majikan Mimi Narsi. Sarang Mimi panone gedhi Mimi pano mamae pano sampun lapo bos cepat mama iko sarang bapak iko ne gedhi sarang Mimi narsine gedhi majikan wong sing paling emang pola saya Jepang, Amatano.
Jepang mandi Mamat Tano. Mamat Tano sarang Mimi Tano nek gede Mimi Tano Mimi Rapa sayang. Mimi Rapa, Mimi Rapa. Mimi Rapa wong sing paling pikir dewe Mimi Rapa sing dijaluk kata lalu selawase. Masa umure wong sing paling borang duwe Mamai Tano sesampune matur kesuwen sang gedhi sukane Mamai Tano bos Jepang sarang Mimi Rapa gedhi satu telapo. Mamai Andre Mimi Andre Minangka sing dilapas Indra sedulure papai didit dewe sarang wong suruh gajalali selawase Mamai Tano sarang Mimi Tano nek gedhi bapak iko sampun ngelamu Mamai Tano bos Jepang pinten me sarang Mimi lupi nek gedhi Mimi lupi juragan Mimi Lupi sarang Mama Lupi setep juragan tua Mama Lupi Mimi Lupi sampun ngelamun sampun ngelamun Mimi Lupi Mama Lupi juragan tua Mimi Ejun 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 matur kesuwen sanget Mimi Ejun juragan tua Mimi Lupi Mamai Lupi Mimi Lupi minangkane juragan tua dewek sesampune matur kesuwen sanget matur kesuwen Mimi Lupi Mimi Lupi Mimi Lupi singki tembangi Mamai Lupi Mimi Lupi Mama Lupi Mimi Lupi juragan tua Mamai Lupi Mamai Lupi sayang Mamai Lupi Mimi Lupi Mamai Lupi sopet minangkane juragan tua dewek sarang Mimi Lupi ya keting Mimi Lupi Mama Lupi Mimi Lupi Mama Lupi satu telapmu wis sama nih mi sesampune matur kesuwun sangat sabise ngawontenaken temuan Mama tuan rumah sarang Mimi tuan rumah kali kula separa kanca pria nada biri wonten kesawonan nyewon agungi pangapunten nyewon agungi pangapuren.